Doro kira bahasa Indonesia. Iya itu. Basa Jawa. Itu bahasa Sing Jawa. tingkatan nomor 2. Sing paling ngoko ya ana. Apa? Walah itu tuh menunjuk pada itu. Masa tau mau gawe-gawemu kuwi wong ngeres kamu mesti. Ngeres piye? Ya udah, kamu berarti Sugeng kan? Kamu Wilujeng. Ning kok jenengmu Sugeng? Kuwi jeneng wong. Oh iya. Ngono lho. Wes suka mah. Enggak bahas itu terus. Wilujeng. Wilujeng kan ini. Ya Wilujeng. Pak Jumbo Wilujeng kan? Iya, Wilujeng saya Wilujeng. Tak jelaskan kan? Iya. Kalau salah kalau Mbak Tati Sugeng. Ya. Wilujeng dalu macange Yulito. Ya, Sugeng dalu. Kados pun di pawartosipun. Sehat, alhamdulillah. Sehat nggih. Lancar. Lancar nggih. Aman. Kok dengerin selo apa ora dosa sampean ngelaki. Loh, menikah pun nganu pun dangu sanget jawabnya. Nggih, niku pun dangu sanget panitionipun, anggenipun minta saya untuk hadir itu udah lama sekali luar biasa. Menika saking sengkut gomregutipun sedaya masyarakat lan panitia rumake. Masyarakat masyarakatmu kuwi. Masyarakat lan panitia menika sampun rumaket anggenipun merancang acara-acara supados saged masyarakat menika sampun dangu anggenipun ngerancang acara ora masyarakat acara-acara aku masaku ditangkemel monyong kaya wekmu acara-acara ya piye to masyarakat aja masyarakat mundarane kokot ya to nggih lan perongkot perangkatmu iki lho perangkat iki sing rawuh ki ra ndendekan iki nggih menika matur sembah nuwun rawuhipun bapak-bapak perangkat desa lan sederek sedoyo tonggo desa yang kelumpuk wonten pundi niki lapangan apa iki lapangan lengkong lengkonge ngerti iki nggo napa kene iki calone arep gawe perumahan oh ini calon perumahan tenane lha sing kok nggone mau apa kuwi mau WC-mu kuwi ana bintang tamu omah nggonong WC kan jujukan pertama kuwi mau kanggo kos-kosan oh ya itu calon kos-kosan terus ini mau dibikin perumahan mbok menawa ya tak dongake ki dadi nggon lemah nggo budaya ngono lho iso nggo gedung kesenian oh ya mbok menawa iya toh ini kan dimulai dengan acara koyo ngene carane iki pendopo jadi-jadian ngono isian iya isih carane isih portable iso dipindah-pindah iya manut aku nah besok mbok menawa bisa nggo nglumpung ning sapa ngerti malah acara kesenian ngendikane sampean malah betul-betul terjadi lho Mbak mbok menawa nggih dongo nggih iso apik kuwi ya ini baru ini apa udah berulang kali ya? Baru satu kali ini. Tenane. Nggih, wayangan baru sekali. Satu kali ini ngundang Pak Jumbo. Iya. Bersama Mbak Elisa dan Mbak Tati. Oh iya, terima kasih luar biasa. Iki corone nek miwiti itu muga-muga besok jadi tambahan ya. Maksudnya pengarep boko. Cara wong bobojoan saya itu merawani gitu. Merawani. Ora le merawani, mancet sengaja ayo diuri budaya ben adiluhung iki suwe ora nanggap wayang njur ngawontenake nanggap wayang spektakuler bintang tamune ra ndek-ndekan Mbak Elisa saka Sulawesi ya Mbak ta saka Sulawesi disune apa saka seko toli-toli saka ngendi seko toli-toli wis apa lho samene berarti desane wong lanang kuwi ya kok wong lanang lah toli-toli emang ngene wong lanang ono wedoke kok lah kuwi desa ya lanange cenoke tapi ono kaya jalan tol no barang iki sing gawe wong lanang nek desa toli-toli ya berarti sing gawe wong lanang lho emang gitu iya no cowok lho sesuk ki ono jalan tol ya Bawen Jogja ya so nek nganyari kuwi ono apa jeneng diskon apa maksudnya diskon bayarnya rada ringan nek kowe liwat tol sing anyar dadi untuk diskon sarune ra diskon apa? Potongan harga ngono lho.
diskon. Nggih, derek Mangayu bahagia pokoknya gen niku anggenipun sampun gelar budaya Dayu menika Merti Dusun. nggih luar biasa. Merti Dusun diadakan pertama. Nanti saya juga akan ada bonus karena ini pertama kali diadakan di desa ini. Kebetulan